Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buah kuaci, buah tomat, ono jamur dicampur pare. Niki ngaji tansah semangat, senajan lek ngaji ya dijemur ya tipe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salami kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ukhliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Haji Nawawi Mahmud ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Hasbun Ali Anwar ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Muhammad Subhan Asri ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng sedaya para rama kyai, para Bapak Kyai wonten ing tlatah Kembangan 2, wonten ing tlatah Badung, sedaya warga masyarakat Madusari, mudah-mudahan sedaya para masyayikh, para guru-guru kula panjenengan sedaya tansah kaparingan sehat panjang yuswa, ilmu ingkang manfaat barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Magelang. Wabil akhos dumateng Bapak Bupati yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Camat, ugi Forkom Pincam Kecamatan Secang, Bapak Camat hadir kanthi langsung ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Bapak Babinsa Babin Kamtibmas, wonten Bapak Sodikun selaku Kepala Desa Madusari, saha Ketua Tim Penggerak PKK, saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten Madusari, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lana bae manfaat. Allahumma. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Husein Haikal selaku Kepala KUA Kecamatan Secang, ugi hadir kanthi langsung ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Sutarno dan seluruh keluarga besar Panitia Kembangan 2, Panitia Badung, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitianya yang semangat, kontribusinya luar biasa.
Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabarean sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Tan Vidya Suryanang Dr. Ulama Ranting Madusari, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat Majelis Taklim Madusari, keluarga besar GP Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula muliaken, rencang Garfa Garda Fatayat ingkang tansah kula hormati, wabila khos dumateng keluarga besar Ibnu IPPNU Karang Taruna, santri putra santri putri Nurul Falah ingkang tansah kula banggaken. Mboten supe dumateng Qasidah Kasima saking Secang Magelang, tepuk tangan dulu dong buat bidadari-bidadari berdikari. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Wabila khos dumateng sedaya keluarga besar para agnia dermawan donatur. Mudah-mudahan para donatur kaparingan sehat panjang umur, mawaddah warahmah wasakinah, putra-putri kang solih solihah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Para tamu undangan ingkang sami duduk lemprakan, senajan kena srengenge do panas-panasan, ora keduman senek jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyiplat teraklet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu ora pedo melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung mangke pengajian tuntas banser njaluk diambung. Diambung garwane dhewe-dhewe. Sedaya ingkang nderek hadir wonten menika majelis ingkang jumeneng ngadeg imane sing jejeg, sing lenggang kliasah, sing ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, kaparingan sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken nikmatani maghbunun ala kasiri minan nas, as-sihatu wal faraghu. Dua nikmat yang sering melalaikan menungso, nggih pun menika nikmat sehat kalih nikmat sempat. Diparingi sehat tapi mboten sempat. Kinten-kinten mangkat ngaji napa mboten? Sak kondure wektune sempat nanging badane mboten sehat. Kinten-kinten mangkat ngaji napa mboten? Lah wong sing sehat karo sempat mawon kepanasan kados niki ya rasa-rasen. Niki ya nembe wonten sejarah pengajian Bunyai Dipe ya nembe wonten. Dados niki mriku sebelah kilen. Masya Allah. Rapopo nek kula sing kepanasan, sing penting jenengan ngajine tetep fokus. Ngaten nggih, Bu? Antuke ngaji dumugi wingking mriku ngisor gedangan. Assalamualaikum. Masya Allah, sebelah kiri halo. Sing sami kepanasan, deleweran keringete sampai blobor celake. Mudah-mudahan dados melu blobor dosane. Blobor penyakite. Nek panas-panasan kados niki kinten-kinten ngajine badhe. Oh nggih, matur mbah nuwun sanget. Kagem dalem kangge kula. Matur mbah nuwun bakul yakul sing laris rezekine barokah. Tepuk tangan rumiyin matur nuwun ingkang kathah. Pinter niki S3 marketingnya. Niki wau nggene ngendikan didongake kula lek sadean sing lancar kaya dene ngombe Yakul kan insyaallah dados ususe lancar nggih. Nggih judule sayangi ususmu.
Matur Mbak Nun sanget. Kula ombe sak mangke fa insyaallah badhe maghrib. Nggih, amargi derek-derek saweg nglampahi. Insyaallah mboten menapa kepanasan ya lagi poso. 29 tahun kan murbau tesi padha kenceng. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Nek kepanasan kados niki kinten-kinten ngajine badhe sekedap napa dangu? Dangu. Kuwi jeneng ora manusiawi. Wis diparingi alesane barang, tetep badhe sing dangu. Ngantos jam pinten mangke? Jam gangsal. Masya Allah. Minggah jam kalih langkung 10 menit mandhape jam gangsal. Oh, berarti ngajine 3 jam. Oh, berarti mriki Piyayi Madusari geragas-geragas. Yo ngaji kok yo 3 jam. Wonten teng mriki Kyai ceramah 3 jam. Wonten. Masya Allah, Kyai sinten? Dalem, Pak? Nyong. Mumpuni. Ceramah 3 jam. Ya Allah ki ngundang apa ngontrak sampean. Nembe kala wingi malam Jumat Kliwon kula ngaji teng Temanggung diiringi kali Kasima Secang Magelang. Hari ini alhamdulillah tawon kemit silite kuning. Kala wingi pamit sakniki karo Kasima ketemu maning. Alhamdulillah malah niki langsung kepala sukunya niki. Alhamdulillah niki senajan antuke ngaji tenggene susuweh Kasima nggih. Base camp. Antuke ngaji tenggene base camp-e piyambak tenggene kandange piyambak ya tetep kula sawer malih niki. Anu Bunda kula sawer enjih. Sami-sami. Niki bling-bling tambah anyar nggih klambine anyar niki. Onje anyar alhamdulillah bener sesuai lirike mangke niki lek solawatan bulan Syawal klambine. Termasuk klambine kula niki, Bu. Jujur saestu tak promosi. Niki wingi mantenane kula sing wekdal teng Temanggung tenggene Mara Sepuhe kula. Pirsa kenal kali Mara Sepuhe kula? Akhinal kiram Rama Kiai Haji Usman Ridho. Niki cilik ireng merengos ngene iki mantu kiai. Wonten Mara Sepuh dalem pas dalem hajatan menika ingkang ngrias kula niki saking Kasima. Tepuk tangan dulu dong. Manawi Kasima kalau semanten ngendikaken khusus kagem pengantin putri ingkang tahfidzul Quran menika anggen dirias pas lagi mantenan gratis mboten bayar. Tepuk tangan meneh to. Mula Bu, sesuk nek jenengan nikahan kagungan putra mantu, putrine jenengan utawi mantune jenengan kok tahfidzul Quran, mula sakniki putri-putri jenengan ken sami nderek ngaji niki tenggene Nurul Falah. Wonten MI mriki alhamdulillah boten namung ngaji Qur'ane tok, sak kitab salafe nggih dipun kaji sesarengan. Tepuk tangan malih gedunge wapike tenan ngeten niki sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Lah sing akhire bareng kula empun asring wonten Temanggung mohon izin Pak Camat, kula niki empun pindah KTP saking Cilacap saniki plat nomor mobil kula pun AA. Wis ora R meneh. AA. Pancen alhamdulillah ketemune bojo yen ning Temanggung wis duwe AA. Alhamdulillah bareng wis plate pindah tenggene Temanggung, KTP-ne pun sak wong-wonge sakniki ya nderek teng Temanggung. Njur kula karena sering ceramah teng Temanggung, didamelaken baju niki saking Kasima dinten niki. Tepuk tangan neh kok. Niki judule bajune abaya ning tidak berbahaya. Nggih sing khusus duwe bokong metol-metol ngono kita Bu.
ditutup ngangge abaya mergo kula lek ceramah pancen rada lenjeh kemenyek ngeten iki. Dados ditamelaken baju saking Kasima langsung wis tak promosiin langsung niki. Nggih padahal ya lek manu promosi ora bayaran aku, Bu. Ning ya mergo pun kados sederek niki alhamdulillah kula kalian Kasima derek solawatan pengasahan dinten menika sampai pun acara wonten ing gene madu. Madu sari mudah-mudahan nambah manfaat barokah Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Kula panjenengan sedaya dinten menika dipun ajak sesarengan halalun bi halalin. Do ngapura-ngapuranan amargi kula panjenengan sedaya hidup bermasyarakat tetap pernah kagungan salah kali tangga tepalih baik celak napa dene tebih. Karena hari ini bulan Syawal kita melangsungkan ibadah hak Adam amargi kala wingi sasi Ramadan kita nembe melaksanakan ibadah hakullah diantaranya poso bulan Ramadan. Alhamdulillah. Bu, kalau wingi sasi Ramadan puasane full napa mboten? Nah, nggih sing gadis-gadis lansia. Ya tak gadis-gadis lansia. Nek gadis-gadis lansia insya Allah asalkan badane sehat full sak sasi mboten bolong nggih Mbah nggih. Lah nek sing gadis-gadis model kula kula nggih pun mboten gadis nggih Bu nggih. Model kados kula saumurane kula ngeten iki ya tesih gadah sing bolong. Apa malih sing lagi ibu hamil, ibu menyusui, pramila panci fisik orang niku berbeda-beda. Ana tiang hamil niku malah ngidame mboten namung kepingin rujak, kepingin pakel, pelem enom, kepingin jambu mon sing tesi pentil. Sampai-sampai kepingin nenggone ngidam ngelus endas lokomotif nggih wonten. Sampai wonten wong meteng kok ngidame niku weruh bojone dhewe rasane jeleh ngakune. Mongko khusus bagi ibu hamil, ibu menyusui ketika sasi Ramadan tetap dianjurkan melampaui poso Ramadan dengan cara ketika sahur nggih dahar-daharan ingkang sehat, ingkang proteine tinggi, vitamine kathah lajeng diniati poso. Ternyata Ramadan pas siang hari kok saking boten kiate lemes badane maka boleh membatalkan puasa dalam rangka saddul hayyah. Napa niku saddul hayyah? Nyambung nyawa. Nah menawi pun saddul hayyah mergo dibatalake nyambung nyawa di luar bulan Ramadan wajib mengkodok nyarutang poso Ramadan. Kecuali wekdal batalake poso niku ngucape ngeten, ya Allah sakjane kula kuat ning kula melas karo bayine kula. Maka nek kula poso anake kula makin mboten pikantuk asupan gizi, maka tak batalke. Nek niate ngaten berarti mboten namung sekedar mengkodok nyarutang poso Ramadan plus bayar fidyah. Soalnya pun khawatir karo nyawane tiang lintu, yeniku nyawane putrane piyambak. Maka bapak-bapak teng sasi Ramadan ingkang pangapunten kerjaane kok radi berat. Soale panci menawi Ramadan nggih mergo poso ya menghindari pekerjaan ingkang rekaos. Tapi onten segelintir bapak-bapak yang memang mata pencahariannya hanya dari kuli. Nek mboten kuli, mboten ngaduk semen, mboten nonton pemasukan. Sehingga nek mboten nonton pemasukan, mboten nonton sing nggih tumbas beras. Nek mboten nonton sing nggih tumbas beras, mengko keluargane buka poso lawuh nopo. Oh memang mata pencahariannya hanya dari seorang kepala rumah tangga sing pedamelane kuli bangunan. Maka yo tetep kuli bangunan ingkang derek kerja nyambut damel mados maisyah tenggene sasi Ramadan, yo sahur yo niat poso. Tapi bareng pun niat poso, bekerja siang hari di bulan Ramadan, panas cementer kados niki, panas nganti ngentak, ngentak.
Cara mriki napa? Ngentang-ngentang. Dalam. Punyai radi ngentang-ngentang. Mboten ngentak-ngentak. Mriki ngentang-ngentang. Alhamdulillah kepanasan wangsul pinten kentang niku Bu. Ngentang-ngentang. Nggih, radi benten kali nggen kula Cilacap. Nek cara Cilacap panas ngentak-ngentak, mriki ngentang-ngentang. Empun diniati poso nggih pun sahur makanan bergizi, siang hari bareng kerja dados kuli, panase nganti ngentang-ngentang. Ketimbang dehidrasi kemudian masuk rumah sakit melanjur dados repot, maka boleh niku kuli bangunan membatalkan puasa dalam rangka sadul hayah, nyambung nyawa. Mangke di luar bulan Ramadan wajib nyarutang mengkodo. Pramila wingi sing sami nglampahi poso Ramadan adalah berkah sing luar biasa, sebab kula panjenengan sedaya saged nglampahi syarat rukune wong nglampahi poso, diantaranya badan sehat. Alhamdulillah. Amargi sehat niku rejeki yang sangat luar biasa. Diwastani sak sae-saene rizki adalah badan sehat. Bukti nyoto, TV-ne 17 inch, tapi meripate beleken. Nikmat napa mboten? Bareng bodo sofane anyar, regine 14 yuta, ning bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? Sak sae-saene rejeki adalah badan sehat. Ning saawon-awone rejeki adalah bondo dunyo. Padahal sing jenenge rizki niku nggih sae sedanten wong rizki. Nanging jebule saolo alane rejeki, saawon-awone rezeki adalah harta benda bondo dunyo, ning sae-saene rizki adalah badan sehat. Alhamdulillah. Maka kula panjenengan sedaya ingkang kala wingi sampun nglampahi poso Ramadan, berarti tandane pun nyuceni badan kanthi poso, pantes mawon menawi sasi Syawal niki kula panjenengan sedaya pikantuk status predikat Idul Fitri, asal kata dari Aid. Aid niku artine kembali, fitri niku artine suci, fitroh niku bojone kula. Hitungan bulan tahun Hijriah bojone kula niku lahir tanggal gangsal Syawal. Dados diwastani asmane Fitroh saking tiyang sepuhipun. Dados Fitroh niku bojone kula. Tapi nek fitri niku artine suci. Pramila Idul Fitri niku piyayi ingkang kembali marang suci sebab wis nyuceni karo poso. Berarti sing ora poso Ramadan ora duwe Idul Fitri. Duwene mung alor, idul, etan. Pinter-pinter jenengan. Idul Fitri cara piyai Jakarta diwastani lebaran. Lebaran maksudnya lebar puasa Ramadan. Berarti wong sing duwe lebaran ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan ora duwe lebaran. Poso ora tuku klambi anyar. Malah meksa sing burgundi. Sampai utange ting pundi-pundi. Lebaran cara nggen kula Cilacap diwastani badak. Cara secang bodo, boten badak. Oh,
Cara Cilacap badak, cara Madusari bodo, cara Cilacap lengah, cara mriki lenga. Berarti nek cara Cilacap kenthang, cara kene oh. Kenthange wong Madusari atos-atos nggih Bu nggih. Berarti nek cara Cilacap ronda, cara mriki oh. Jadi bapak-bapak nek bengi teng pos kamling niku lagi goleki rondo. Pantesan nek cara Cilacap badak, cara Magelang bodo. Ning pangapunten bodo asal kata dari badak. Karena bodo badak asal kata dari ba'da. Ba'da artinya setelah. Setelah apa? Setelah puasa Ramadan. Berarti sing ora poso Ramadan orang duwe bodo. Poso ora umahe dicet. Onten tiang Madusari kados niku. Ora poso melu bodo onten. Mangkat wonge. Mangkat. Kerudunge warna napa? Warna apa? Warna ireng. Klambine warna napa? Sing lagi nyekel mic. Saya lama-lama perasaannya nggak enak nih. Mula saking pun menika, senajan niki bulane bulan Syawal, Ramadan mestine ya ana bekase. Jangan sampai lek mempeng ibadah ning bulan Ramadan tok. Jangan sampai lek poso mempenge ning bulan Ramadan tok. Aja mempeng maca Qur'ane ning bulan Ramadan. Aja sedekah mempenge bulan Ramadan. Gone salat jamaah ning masjid aja bulan Ramadan. Aja gugupen tekan isor durung tak tok tak tok. Soale ciri-ciri piantun ingkang pikantuk Lailatul Qadar niku mboten terlihat di bulan Ramadan. Justru orang yang mendapatkan Lailatul Qadar terlihat setelah Ramadan usai. Tambah istiqomah napa mboten lek ibadah. Nek tambah istiqomah berarti niku ciri-ciri piyayi ingkang pikantuk Lailatul Qadar diantaranya sederenge Ramadan ora seneng maca Quran, bareng sasi Ramadan mempeng maca Al-Quran, sak sampune Ramadan tambah mempeng lek maca Quran. Allahumma itulah ujar kula biasane ana buntute. Jebule iki buntute rada keri matur nuwun Kasima, berarti ngiringi kula sampai jam gangsal sonten. Nggih Bu nggih. Salat asare 5:30. Masya Allah. Piyayi mriki nek salat asar 5:30. Sahabat tanglet kali Kanjeng Nabi, ayyul amali ahabbu ilallah ya Rasulullah, amal nopo sing paling dicintai Allah. Nabi mangsuli salah satu amal ingkang paling ditresnani Allah adalah as-sholatu ala waqtiha, salat pada waktunya. Bu, ning panjenengan jangan salah paham. Salat pada waktunya ki ora dumeh lagi met klopo krungu adzan salate cemantel liwit klopo ya ora. Dumeh lagi matun krungu adzan salate karo jengking ning sawah ya ora. Ning salat pada waktunya adalah salat yang enggak sampai diqodho salatnya. Alias lek nglampahi salat fardu niku mboten sampai ngloncok manjing salat tenggene waktu berikutnya. Contoh, mriki kan ngajine sampai jam gangsal sonten. Salat asare 5:30. Sik tak takon, aja ngendi-endi sik kono. Takok.
Pak Camat, Pak Camat, Pak Camat ra Bu? Oting lebet. Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah nggih ra Bu? Oh, Pak Lurah mewakilkan Bu Ketua Tim Penggerak PKK. Nggih sampun. Pak Ketua Panitia Mbah Kiai dalem nyuwun piteran. Wonten ing Madusari manjing salat maghrib niku sakniki jam pinten Yai? Setengah pitu. Ra usah dadi tukang kompor. Ono maghrib kok manjing setengah pitu. Sepindah malih Yai wonten Madusari manjing salat maghrib sak menika jam pinten Pak Ketua Panitia? Jam 6 kirang gangsal menit. Oke, informasi yang saya dapatkan. Wonten Madusari manjing salat maghrib sak menika jam 6 kurang gangsal menit. Kalau ngajine selesai jam 5. Salat asare setengah 6. Manjing maghrib jam 6 kurang gangsal menit. Berarti niku masih salat pada waktunya. Setengah 6 salat asar, manjing maghrib jam 6. Yo masih salat pada waktunya. Tapi kan rankingnya solpet, salat tapi mepet. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Ternyata bulan Ramadan lanjut to niki. Bulan Ramadan diwastani Sayyidus Syuhur, bulan rajanya bulan, penghulunya bulan, Sayyidus Syuhur, istimewa, senginggile istimewa. Karena bulan Ramadan itu bukan bulan istimewa. Ning istimewa sendure istimewa. Namanya istimiwir. Istimiwir. Saleh istimewa senginggile istimewa. Sebab bulan istimewa, bulan haram niku wonten sekawan. Nggih niku bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan bulan Rajab. Ramadan ning ngarep dhewe. Banter salah. Sekedar Pak Yai nyun piterang Pak Yai, warga masyarakat Madusari menawi ngendikaaken ngucap Rajab niku ngucape Rajab, Rajab napa Rejeb? Aku takon Pak Kiai. Niki ora jawab ngono. Rejeb nggih Kiai, pantesan mangke niki kula mancing ro jawabane madon. Menawi Rejeb niku termasuk bulan haram. Lah bulan haram niku ngendikane surat At-Taubah niku wonten sekawan. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram kalih Rejeb. Ngono kuwi Yusartina. Nek Ramadan Sayyidus Syuhur, bulan rajanya bulan. Saking istimewa sasi Ramadan sampai diwastani bulan Al-Quran. Karena memang pertama kali ayat suci Al-Quran mandap gipun menika tenggene tanggal 17 bulan Ramadan. Maka sak sampune Ramadan usai kekarepane kula panjenengan sedaya ya tetep dadi insan Al-Qur'ani. Senajan niki Ramadan pun selesai, ayo niki MI kita Nurul Falah dipun giyataken ngajine malih, istighozae, manakibe, majelis taklime plus putra-putrinipun panjenengan. Jangan sampai hari ini wis lulus SD ora gelem ngaji meneh. Tumempun SMP, tumempun SMA, jarene isin. Padahal nek namung ngaji tekan MI tok niku amat sangat tesih kurang. Wong kula mawon wis dadi tukang ceramah ngene iki ya tetep ngaji, kula nggih gadah guru. Kala wingi kula sowan tenggene Akhinal Kiram Rama Kyai Makhin Khudori Tegalrejo Magelang. Mbah Kyai Makhin ngendikaken ngeten. Wong iku
arep teka titi mangsa ana ing derajate. Lah nek wong kok wis tekan ana ing titi mangsa derajate niku mpun gadah status diewuh pekewih kali tiyang sanes. Lah nek wong wis diewuh pekewih kali tiyang sanes niku gampang sangat tergelincir. Contoh niki. Seorang anak perempuan ketika dereng nikah berarti swargane niku ya bapak ibuke. Tapi setelah mpun ijab kabul dinikah kali seorang suami, mpun akid nikah, maka iku anak perempuan dari ujung rambut sampai ujung tungkak mpun sah kagungan milike sang suami. Berarti niku suami mpun diewuh pekewih niku ibu kandunge perempuane kok badhe negur badhe ngilingaken mestine ya pekewuh wong anake wedok wis duwe bojo. Maka nek seorang suami wis diewuh pekewuh kok ora seneng sowan karo guru, ora gelem ngaji, niku gampang tergelincir. Napa malih niki sing lagi ceramah. Sing lagi ceramah bocah kencur wingi sore nenyak telek lancung bera gepeng kula Bu. Senajan kula tukang ceramah ning kula bocah wingi sore, kok kula niki tenggene titi mangsa derajate kula pun dewuh pekewuh kali tiyang sanes. Umpama niki, kula kok dalam kehidupan sehari-hari tergelincir gawe ala. Mesti tangga tepalih kula badhe negur kula niku pekewuh, Bu. Masa bunyai kok delingaken. Pekewuh sing ngelingaken kula. Amung kok nek kula wis diewuh pekewuh kok kula mboten seneng sowan kali guru. Mboten seneng ngaji karo kiai. Bahaya niku. Gara-gara bakul es beda dadi repot. Nggih to, Bu? Lha napa malih kula bocah wingi sore gampang tergelincir, kula ngilmu nggih mboten gadah. Pramila kula mawon mumpuni dugi sak priki tetep nderek ngaos ngaji. Mula nek hari Kamis dan Jumat kula niku mboten ngisi pengajian teng lokasi umum. Kula khusus sowan kali guru, nderek ngaji, nderek suami, nderek gurune kula. Allahu yarham al-mafulah Mbah Kyai Marzuki Gentasari Cilacap. Senajan sak menika sampun kapundhut wonten ngarsanipun Allah pun terasaken kali putra mantunipun asmane Gus Asrori malah saking Ngadirejo Temanggung. Alhamdulillah alumni bolong Darul Mutakin radi lumayan dangu 9 taun wonten mrika. Jur akhire sak menika derek mucal-mucal kula. Alhamdulillah bojone kula ya derek-derek urun. Soale kula nggih pancing ngucap kali rencang kakunge kula mbiyen. Ayang Embet. Ya karep-karepku bojo-bojoku kok. Ayang Embet senajan dalem sak menika mpun sah hak milike panjenengan dari ujung rambut sampai ujung tungkak kok. Neng kula nyuwun pangapunten ingkang kathah, kula nyuwun izin. Kula niki saged ceramah ngeten lantaran bapake kula sing damel materi pengajian ilmu hadis dalil fikih niku saking gurune kula. Senajan kula pirsa jenengan nggih santrinipun Mbah Khudori ning kula nyuwun izin tetep kula nek ceramah niku harus sowan kali gurune kula rumiyin nembe saged kula ceramahaken teng masyarakat. Alhamdulillah kaparingan izin. Sing akhire njur kolaborasi bojone kula ndamel materi njur mangke dibahas sesarengan kali guru kawula ingkang maringi dalil fikihnya. Alhamdulillah terlahirlah mumpuni sing ketoke sangar banget mung gari nyekel mik kantun mengab. Ning dibalik niku kula nggih kedah ngaji wong kula nganti tuwa kados napa ya tetep kula sing remen ngaji. Maka berbanggalah warga Matusari wonten gedung MI Nurul Falah ingkang luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat gedungnya, panitianya, masyarakatnya. Sadurunge keprok-keprok malih saya menerima titipan amanah dari panitia sebab menika amanah wajib saya sampaikan. Begini amanahnya. Mumpuni kaya surat cinta. Nek ngucape kok mumpuni ora nono embel-embel status
niki mumpuni dijambal, berarti sing nyerat niki sing langkung sepuh kayane ketua panitia Pak Sutarno. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk, kok medeni tenan niki. Kabar baiknya pengajian hari ini adalah dari keinginan dan hajat kami warga masyarakat Kembangan 2 dan Badung yang telah menunggu untuk acara halal bihalal mendatangkan Mbak Mumpuni sudah sekitar 2 tahun 8 bulan. Kawit tonggoku meteng babaran sampai meteng meneh. Yo pantes 2 tahun 8 bulan. Dari meteng babaran sampai meteng meneh niku. Swabare luar biasa. Dan kami keluarga besar masyarakat Kembangan 2 dan Badung ingin menyampaikan kabar buruk. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi. Nah, niki asli bosone Pak Sutarno niki. Merewangi perlengkapan sarana dan prasarana kegiatan Misriu MI Misriu niku memang singkatan Madrasah Islamiyah Riyadhatul Ukul. Oh njenje menawi daerah Pantura Yai niku kan biasane onten MDTA Madrasah Diniyah Takmiliyah Awaliyah, onten ingkang takmiliyah, onten al-wusta. Lah menawi teng daerah Magelang modele Misru Madrasah Islamiyah Salafiyah Riyadhatul Ukul. Alhamdulillah niki saking Nurul Falah Dusun Kembangan 2 Badung niki wonten kegiatan melengkapi sarana dan prasarana yang duit infak sedekah jariahnya masih di dompet Bapak Ibu masing-masing. Seratane kados niku, cuma kebablasan maca. Bu, pangapunten ingkang kathah, kula nggih paham. Nek Syawal niku kan nembe ketelasan arta radi kathah nggih Bu nggih. Nggih tumbas klambi sarimbitan, pacitan dahara, nyangoni ponaan, nyangoni wayah. Sing akeh duwite kan malah wayah kali putra-putrine jenengan. Malah sugih-sugih tenan ki lare-lare jaman saniki. Karo ngitungi duit ibuke nyedaki anake. Anak kecil nggak boleh nyepeng duit kata-kata. Rene mae simpeno. Wonten hadis mengatakan bahwa anakmu dan hartamu sah hak milik orang tua. Nanging nun sewu walaupun anak sak bondo dunyane niku hak milik wong tua, tapi kan saben Idul Fitri akadnya seorang ibu teng putrane rene tak simpeno. Jenenge barang disimpen kuwi wutuh Yusartina. Ning akote niku disimpeno bareng anake ngucap, "Ma, aku kan wingi titip arta, niki kula badhe jajan." Ibuke jawab, "Jajan bae." Padahal niku jenengan akate sek rene tak simpeno, jenenge barang disimpeno ki wutuh. Sewaktu-waktu kok disuwun meleh karo sing kagungan, ya kudu diwangsulaken dengan selamat, dengan utuh. Lah magene jenengan pirang-pirang badanan ngono kuwi terus. Kuwatire ngesuk ning akhirat anak niku nagih kan malah repot, Bu. Mula ditulis. Lah, senajan kula nggih pirsa jenengan nembe telas arta kathah, niki kotak infak bukan untuk mengganti dana pengajiane Mumpuni, bukan untuk ganti amplope Mumpuni. Ning mutlak niki damel sarana dan prasarana wonten gedung Miss Riu Nurul Falah. Kotak infake panitia pun siap napa dereng nggih? Menawi sampun monggo minggah teng panggung mriki akan saya awali dari Mumpuni. Kenapa kok kedah kula rumiyin ingkang derek sedekah? Soale nek Mumpuni mboten derek sedekah, khawatir kula niki tersial kabar jarkoni.
Iso ngajar ora iso nglakoni. Repot meneh malah. Monggo naik dulu teng panggung. Ini asisten saya, Bu, yang mau nyemplungaken duite. Walaupun asistene kula sing nyemplungaken duite, tapi kan duite nyong. Informasi punyai, mbok salah paham. Punyai mboten nyemplungaken mboten napa-napa. Sing dikarepaken ngilmune saking punyai, kersane saged bimbing kula mentah putra-putri santri-santri sedaten. Nggih. Kasima mboten sedekah iya matur nuwun alhamdulillah lumayan dolar-dolar ijo-ijo niki matur nuwun Kasima. Iku memang konsep terima kasih, nerima saweran dikasihkan ulang. Insya Allah tambah berkah matur nuwun Kasima. Sudah dimulai dari saya. Pak Camat pun kondur. Oh dereng. Pak Camat barang niku ora apa-apa nyorok gaji sethithik mawon mboten napa-napa niku Pak Camat. Nggih kalau camat kan memang 1 bulan gajinya 7 juta nggih Pak Camat nggih. Senajan ya kepotong cicilan dan tagihan, nggih mboten napa niki ora ketang sithik nderek-nderek ngrewangi sarana dan prasarana lah ngomongnya salah. Prasanara. Sarana dan lah melu bingung jenengan. Wis pokoke kanggo kemaslahatan Nurul Falah jenengan melu ngrogoh dompet. Seorang ngasto dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi. Bapak-bapak barang silakan monggo Pak. Nyun pangapunten ngerogoh sak katok monggo. Sarungan berarti ora katokan. Oh ya wis ora apa-apa, sak rogo-rogoe Pak monggo. Kotak infake muter sinambi maca selawat sesarengan. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula payungan wajahe kula raine kula tesih ketawis to, Bu? Alhamdulillah radi lumayan soalnya niki Bu. Panci bareng kula pun payu rabi senajan ireng-ireng kados niki alhamdulillah wis ana sing duwe niki mboten masalah. Mula kula panci jujur jarang pakai skincare. Boro-boro krim siang, boro-boro krim malam. Nek kirim siang nang dingge ngeten niki yo malah mlocoh kabeh nggih Bu nggih. Dados nggih alhamdulillah senajan ngaten tak niati sing ikhlas. Jenengan nggih ikhlas to nggih Bu? Alhamdulillah tak pikir-pikir kok ngajine kowe lagi piknik tamasya nggih Bu nggih. Ora keduman panggonan lungguh dhewe, ora keduman snack jajan dhewe, kepanasan ya payungan dhewe, sing ngantuk ya mengko ndelosor dhewe, sing atine panas ya ditanggung. Nggih, pinter-pinter jenengan. Oh nggih, matur nuwun sangat dari Mumpuni Lovers. We ca sema weru ca Candi Retno Secang Magelang. Tepuk tangan dulu matur nuwun matur nuwun. Aku ya bareng batin ngeten niki mbiyen rencanane kula 2017 niku kula juara aksi Indosiar tingkat Asia, 2014 juara Indosiar tingkat nasional. Terus sedikit informasi, satu-satunya dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handayani. Informasi, Bu. Lah memang kula mbiyen pas tesi 21 tahun, tesi 19 tahun pun nonton fan-fan kados niku modele. Tapi kekarepane kula fane kula nggih sing saumurane kula lah. Wong kula kan kelahiran 95 ngaten. Kepingirane yo sebayane kula utawi sang adik-adine kula ben ana kegiatan manfaat adik-adik yang masih muda. Ning jebule makin kesini setelah saya meniteni dan menengeri. Lho fene kula malah gadis-gadis lansia. Ya mboten masalah sih, tapi kula cadong barokaih malah. Kados contoh wingi teng daerah Lampung. Piyambake niku kagungan penyakit stroke pun berat sangat. Wong akhire teng dalem niku dinten-dinten diinfus. Kali siap oksigen pinten-pinten tabung. Selama sakit niku ternyata nyetele videone pengajiane kula. Sampai-sampai nek teng griya sakit pas lagi parah niku sing diundangi nggih jenenge kula. Garwane tesih urip, anake yo sehat kabeh. Sampai garwane ngucap, "Ya Allah, Pak,
Aku jane ya kepingin cemburu tapi kok wis nenek-nenek aku. Ya mumpuni niku ora ana ikatan sedulur karo jenengan. Lho sapane jenengan kok nek saben sakit jenengan sing diundang kok mumpuni terus. Aku ora dicemburu sakjane, tapi ya piye meneh wong iku pancen nek nggih obat senenge jenengan wis ora apa-apa. Sing akhire dheweke ngucap, ya wis nek bojoku mantun saka sakite tak tanggapke mumpuni tekan kene. Alhamdulillah dipun paringi mantun kula saged ditimbali nderek ngaos wonten Lampung. Kula ngaji ten mriku isine tangis-tangisan, Bu. Ceramah isine yo keluarga isine nangis mawon. Kula nggih mboten ngertos niku nangise mergo terharu napa nangis enteke akeh aku ya ora ngerti. Lho, nek teng luar Jawa niku kan ya benton Temanggung Secang mriki. Nek Temanggung Secang mriki ya caket. Lho, Jawa Tengah dugi Lampung mriku kan ya biaya pesawate, durung hotele, durung mangane, durung nyebrang pulau barang. Neng ternyata nangis terharu. Bareng mantun, ternyata beberapa bulan kemudian gerah meleh. Lebar gerah sakit, jur akhirnya kapundhut tengarsane Gusti Allah. Lah piyambake pas lagi koma niku pas sakaratul maut sing diundangi ya jenenge kula meneh. Aku kapan diajak maring gone mumpuni? Kapan aku maring Cilacap? Ngono kuwi meneh. Sing akhire karena tenggene masa-masa kritisnya Tesi kepingin tindak gubuke kula, akhire panitia lan keluarga besar ngundang kula meneh 2 kali teng dalem yang sama ing dalam rangka peringatan Haul karena antuk mendatangkan kula ya nunggu 2 tahun. Akhirnya kula sowan malih teng mriku. Jur kula meniteni dan menengeri teng masyarakat pancen kula vene niku nenek-nenek lansia-lansia niku wau. Ning kula nggih mboten pesimis, mboten silik ngati, malah kula seneng sangat kula diberkahi kali tiang-tiang sepuh amargi kula pikir nggih wong sepuh kathah uyahe dongane langkung mandi. Senajan jenengan dereng sepuh-sepuh amat, remene mboten namung teng kula. Kula yakin jenengan teng setiap pengajian kiai sinten kemawon pasti remene luar biasa nggih to, Bu? Mugi-mugi jenengan kula ugi kaparingan berkah para masyayikh, para ulama kersane saged kaparingan ilmu ingkang manfaat barokah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sodakonya tetap keliling, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi ngendikanipun Allah, in ahsantum ahsantum li anfusikum, nandur apik ya panene apik. Insyaallah hari ini jenengan sedekah senajan bentuke arta yatra duit, Gusti Allah mangke mangsulaken kali panjenengan tidak bentuke arta malih. Tapi gantos saking pangeran geniku badane sehat, sehat walafiat, putra putri soleh solehah, keluarganya adem ayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus, diguyup rukuni tangga tepalih. Niku adalah ganti saking panjaran sedekah nggih nolak bala narik rizki, rizki kang boten manfaat barokah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Lanjut nggih Bu. Bekase Ramadan wingi seneng tadarus Quran, bulan Syawal niki tetep belajar maca Al-Qur'an insya. Karena Kanjeng Nabi ngendikaaken masalul mukminil ladzi yaqra'ul Qur'an kamasali utrujah. Wong beriman kersa maca Al-Qur'an kamasali utrujah kaya dene buah jeruk. Bu, tuki wingking ngisor gedangan. Assalamualaikum. Halo, masih sadar? Nggih, kuatos teng ngisor gedangan silar-silir angin sore ngantuk ora konangan. Nggih ngantuk pancen nikmat, tapi kan nek ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Paham jenengan? Bu, ternyata Al-Qur'an kok diwaos kali piyayi ingkang beriman, lek maos niku ya nganggo ilmu. Sehingga Kanjeng Nabi ngendikaaken piyayi beriman kok maca Quran kamasali utrujah kaya dene buah jeruk.
buah jeruk niku karepe mambune wangi rasane legi bareng-bareng mambune rasane jeruk waras. Jeruk napa? Napa wonten jeruk ora waras? Wonten. Jeruke sinten? Oh, jeruke wong Madusari. Jeruk sing waras niku ya karepe mambune wangi rasane legi unik niki. Kenging napa kok Kanjeng Nabi mawi menggambarkan piyai beriman ingkang maos Al-Qur'an? Nggih, syukur rawuh Pak dan Ramil Bapak Kapolsek sarengan Bapak Camat alhamdulillah. Forkompinjam Kecamatan Secang lengkap niki sing dereng rawuh Pak Lurah niki. Oh iya Allah. Niki pangapunten Pak Camat. Dados kala wau Pak Camat jemput Pak Lurah napa dos pundi? Mboten jemput Pak Ndaramil kali Pak Kapolsek. Siap. Matur nuwun Pak Ndaramil Pak Kapolsek niki kula minggah gasik jam 2 langkung 12 menit kala wau. Anu kula sing kegasih enapa Pak polisi yang telat? Oh Pak polisi yang telat, oh teng Lebet, Masya Allah terima kasih sudah sadar diri. Memang ya polisi sakniki kudu sering-sering sadar diri. Kiai-kiai sakniki ya kudu mawas diri. Matur nuwun lho Pak Kapolsek Pak Ndaramil, sesarengan Pak Camat lengkap Forkompinjam, sesarengan Pak Lurah wau masyarakat Secang ngendikaken badhe ngaos sampai jam gangsal sonten Pak Camat. Nggih salat asare 5:30. Aman nggih Pak Kapolsek nggih. Siap, mudah-mudahan lancar barokah Allahumma. Bu, kok mawi Kanjeng Nabi gambaraken piyai beriman maca Quran kalih jeruk. Kenapa mboten kalih buah delima? Kenapa mboten digambaraken buah nangka? Kek mboten digambaraken kalih buah apel utawi sing rada sae anggur-angguran ngono kuwi. Utawi kelengkengan. Lho kok ya mawi jeruk. Ternyata jeruk niku asal kata saking ujruk. Ujruk niku makna tunggal. Karepe dados jarok wong lanang sing ahli tirakat ndur dados jarokah wong wedok sing ahli tirakat. Jebule nenek moyang kita ngasih nama buah jeruk bukan otak-atik asal maduk. Jebule malah saking Kanjeng Nabi langsung diwastani jeruk ben dadi jarok njur jarokah wong lanang ahli tirakat wong wedok ahli tirakat. Wong beriman maca Quran mestine ngagem ilmu ya fasih bacaannya, jangankan sampai khotam 30 juz. Wong Al-Qur'an niku satu hurufnya dibaca ndadosaken ganjaran pahala. Kok diwaos kali piyai beriman mboten namung tadarus tapi yo tadabur, mboten namung diwaos teng lisan plus langsung dipraktekkan dalam kehidupan sehari-hari. Piyai beriman anggen maos Al-Qur'an langsung mampu membedakan mana yang hak, mana yang batil, mana yang salah, mana yang benar. Niki sing dimaksud mambune wangi, rasane legi. Diwaos ndadosaken berpahala, dipraktekaken ndadoske kelakuane legi sebab ngamalke Al-Qur'an. Kekarepane niki bulan Syawal dikumpulaken wonten menika majelis. Kok bulan Syawal ya pengajian karena kepingine ngenjing sak sampune Ramadan usai tetep pikantuk berkah Ramadan Al-Qur'ane diwaca minimal dados piyai sing jeruk mambune. Aku direwangi ngucap wangi karo legi pepelit ulang. Jenengan jawabe ya ngono pas rote baleni ulang. Jeruk niku mambune rasane niku gambarane wong beriman maca Al-Qur'an. Kula panjenengan sedaya dianjuraken dados buah jeruk insya. Karena Kanjeng Nabi tesih ngendikaaken malih
Wa masalul mu'minil ladzi la yaqra'ul Qur'an kamasalit tamroh. Wong beriman piyayi atine manahe onten imane ora iso maca Al-Qur'an kamasalit tamroh kaya dene buah kurma. Kurma napa kurma? Kurma napa kurma? Kula pun belajar wau sih Bu. Bada dadi bodo. Lengah dadi lengo. Bata dadi boto. Berarti kurma dadi kamasali tamroh. Piyayi beriman boten saged maca Al-Qur'an kalian Kanjeng Nabi dipun gambaraken kaya dene kurma. Kurma niku ora mambu wangi nanging rasane legi. Pripun maksude? Salat 5 waktu ya jangkep. Pengajian ya semangat, muslimatan derek, manakiban selapanan ya mangkat. Tapi maca Qur'ane rada kangelan. Bahasa Indonesiane terbata-bata. Cara basa Cecang terboto-boto. Sing maca Qur'ane grandetan tetep entuk ganjaran. Sing belajar maca Qur'ane kok grotal gratul, grotal gratul, pahalane kalih, grotale siji, gratule siji. Dadi grotal gratul dados kalih. Lumayan mboten? Lumayan. Luwi-luwi khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Apik-apike manungsa kersa belajar maca Qur'an, belajar ngamalaken. Insya tiang-tiang dusun ingkang ngapunten kados mbah-mbah kula jenengan biyen. Salat jamaah nggih nderek karo kiai ya manut. Mung lek maca Qur'an kadang-kadang ora patik fasih. Wong salat fardhu mawon kadang ngertine suratane kulhu falak binas. Maca Fatihah mawon ngucape Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ning salate jangkep, sedekahe lancar, karo keluarga sae, karo sedulur akur, niku sing diwastani kamasali tamroh kaya buah kurma. Senajan ora mambu wangi sebab ora iso maca Quran, ning kelakuane legi sebab ngamalaken Al-Qur'an. Niku sing diwastani teng Mbah Gus Dur, Al-Qur'an qadim wahyu tanpa tinulis bisa diwaca, iku wajangan guru den tancepake ing jero dada, den tancepake diwal karomi, akeh kang apal Quran, seneng ngafirke marang liyane, kafire dhewe gak dikateke, yen isih kotor ati akale, yen isih kotor ati akale. Irfa ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'asyani wa daraji. Maca Qur'ane kangelan terbata-bata ning belajar ngajine semangat.
rutinan nggih mangkat, muslimatan mboten ketinggalan, karo keluarga sae, karo anak bojo nggih sae, karo sedulur akur, niku sing diwastani Al-Qur'an Qadim tanpa tinulis bisa diwaca. Soale sak kelakuane apik ngamalaken isine Al-Qur'an, kamasali tamroh kaya dene buah kurma ora mambu wangi nanging rasane dereng saged dados jeruk minimal dadi kur mpun top-topan niku pun saene pol. Soale ono sing parah ngendikane Kanjeng Nabi. Wa masalul munafiqil ladzi yaqra'ul Qur'an kamasali raihanah. Wong munafik maca Qur'an kamasali raihanah kaya dene kembang kantil. Kembang kan Ibu pirsa ngertos kembang kantil. Kembang kantil cara mriki napa? Sami kembang kantil. Kantil. Kembang kantil mambune wangi nanging rasane pahit. Pun pernah nyicipi? Oh, dereng. Sing biasane pun pernah nyicipi nika tukang jaran kepang. Pun nyicipi nika. Rasane kembang kantil tanglet mawon. Rasane memang pahit senajan mambune wangi. Maksudnya dos pundi? Wong munafik maca Quran, ya maca Qurane niku pikantuk ganjaran. Wong grotal-gratil mon entuk ganjaran. Sing belajar mon tetep entuk pahala. Apa meneh? Ya khatam lek maca Quran ya lancar, tapi ganjaran niku urusane Gusti. Sebab jebule wong munafik maca Quran namung kangge tutup kelakuane piyambake Allah. Namung kangge topeng dheweke nglakoni barang batil. Ya salat 5 wektu, ya jangket, ya maca Quran, tapi macul ning sawah dumeh langka sing waruh, pacul ngenangi patok, patoke dijejeg. Sawahe tanggane nyuti, sawahe dheweke ngambani. Ana wong kene ngono kuwi. Wonten. Mangkat wonge. Mangkat. Ya Allah, pecise warna napa? Warna ireng. Nek ngene iki ya Pak Camat ora selamat. Pak Camat nggih pecise warna cemeng. Ternyata ya ahli zikir, tapi lambene seneng nyinyir. Ya maca Quran ning rasan-rasan ra pernah keliwatan. Wonten tiyang mriki kados niku. Mangkat wonge. Krudunge warna napa? Klambine nggih warna ireng. Sing payunge abang. Baru kali ini pengajian malah bunyaine nggo tumbal tenanan nggih. Oh Madusari tok modele. Ya maca Quran ning rasan-rasan ra pernah keliwatan ngerti-ngerti tanggane puluhan tahunan ae durung rabi liwat dirasani. Ih, perawan tua. Bareng payu rabi dirasani meneh. Jarene wanita karir. Kuliah betekan sarjana. Bareng balik kampung nikah entuke santri. Ya bisane mung kedadar-kedodor sarungan tok. Si mali tanggane julid. Bahagia dewe-dewe karo keluarga masing-masing kok. Ih, puluhan tahun bocor meteng-meteng. Ketara sing lanang ora urip. Bareng program hamil, bayare dokter spesialis khusus hamil mun larang. Bareng wis ikhtiar doa, ikhtiar tirakat, sawarna-warnane tirakat dilakoni bareng bisa hamil. Bayi kesayangan medal keluar lahir, tanggane tilik bayi karo ngrasani meneh. Lambene ora mirip bapake. Ono lambe-lambe ngene kuwi seneng ngrasani wonten? Ya mangkat wonge. Ora usah takon krudunge warna apa. Trauma aku. Maca Quran, yo syariat ra ketinggalan. Ning kok kelakuane orang ngamal ke Al-Quran,
Iku diwastani wong munafik maca Quran kaya kembang kantil, mambune wangi nanging rasane luwi parah meneh. Selanjutnya Nabi ngendikaken wa masalul munafiqil ladzi la yaqraul Quran kamasali handolah. Wong munafik ora maca Quran, lagi munafik ketok wis nyebeli. Wis munafik ora gelem belajar syariat, ora gelem nglakoni ibadah. Wis ora salat, poso babar plodas, pengajian radoyan, ngomongnya Allah watak Allah seneng padu pamer pelit medit bakhil kucering jelantir kaya upil kudanil. Senenge rasan-rasan ora pernah akur karo tangga, senenge dengki, serik meri karo tanggane. Ini ku sing diwastani wong munafik kok ora gelem lakoni syariat, ya ora gelem belajar nglakoni ibadah. Kama salihandolah kaya dene broto mambune sengak rasane pahit leder. Si. Nek cara Cilacap saking pahite diwastani pahit leder. Cara Cilacap saking asine disebut asin letek, pahite pahit leder. Mriki napa? Pahit napa? Pahit jekek. Ya. Nek asin saking asine napa? Apa? Asin. Kok ora kreatif ya? Nek cara nggen kula asin letek saking asine ra ketulungan. Mula kadang-kadang nek ana mertua kok ngritik mantune, masak letek kabeh ngene iki ngono nek tenggen kula. Nek saking leteke kok ngucap letek, berarti wasin ra ketulungan. Nek mriki saking asine napa? Oh, nganggo nadane rada jengking sithik. Asin. Panci piyayi Magelang niku ya basane halus-halus nggih, Bu nggih. Saking asine mawon namung asin. Nek Cilacap panci kasar. Dados ngucape asin letek pahit leder. Cara Magelang asin. Karo pahit jekek. Lah nek kula rada kasar nggih Bu nggih, ana jekeke barang soalé Broto wali niku wong munafik ora gelem lakoni syariat, lagi munafik mawon angelek ditulungi, luwi-luwi wis ngeyel ora gelem lakoni ibadah, munafik diwastani kamasali handolah kaya dene Broto wali, mambune pahit mambune sengak rasane pahit jekek ya. Iki sing deling-eling aja jekeke. Kok nganti ana tanggane jenengan ora melu ngaji takon, "Mbak, ngaji karo mumpuni oleh apa?" Jekek. Mula setelah bulan Ramadan usai, walaupun bulannya bulan Syawal, ning semangat ibadah kaya dene bulan Ramadan. Karena Tuhan yang kita sembah di bulan Ramadan adalah Tuhan yang sama yang kita sembah teng sakjabaning bulan Ramadan. Alhamdulillah. Niki ada hasil hitungan infak hari ini sih. Repot tenan nggih. Mboten usah mawi dadak dipayungi. Soale wingi niku ya harusnya kita manusia nggak usah takut dengan penilaian orang gitu nggih. Cuma memang kula niku karena sering FYP teng TikTok, sering mlebet teng media akun-akun media sosial umum. Kadang niku kula nek maca komentar-komentar jelek, aku ya isi menungso, Bu. Kadang-kadang ki wong kok ngomong elek mergo ya ora ngerti kahanan lokasi teng pengajian. Kados to nun sewu jamaah bapak-bapak kok dicampur karo ibu-ibu. Kadang kan kesoting ngoten, Bu. Yang komentar jelek. Mula kenapa terkadang ada YouTuber liar yang kula paringi pirsa. Tolong ya niku
ibu-ibu jangan disorting terlebih dahulu. Karena memang saweg campur kali kaum bapak-bapak. Karena kata sangat sing komentar, wong NU kok ngeten iki amburadul lek pengajian, padahal boten ngertos situasine. Wau kados panitia ngendikaken kaum bapak-bapak malah pun dipun paringi sekat baris. Ning jebule memang makhluk penguasa muka bumi. Mak-mak niku jan pancen ora kena dikalahno nggih. Dosa nek ngalah-ngalahke karo mak-mak jenengan. Apa meneh wong wedok niku ndek ilmu sakti, nek niti sepeda riting kanan beloke kiri mawon niku. Semenange dhewe pokoke. Lah akhirnya kan netizen itu kan nggak tahu toh dunia asli tentang pengajian niku dos pundi. Kados toh hari ini umpamane kula kok payungan kiambek kok kangelan. Mesti kok netizen ngomong kok panitiane ora pengertian ngono. Tapi bareng kok kula dipayungi, kula sama njur dipayungi kali Garfa utawi kali panitia. Ngucape ngene, bocah wingi sore kok ndadak kaya putri Solo ngono. Saestu niku. Memang kula mboten khawatir nggih kali netizen-netizen niku. Cuma terkadang kula mesake kali khilafiyah kita niku nahdlatul ulama ingkang di pojok-pojokan terus. Kaya to ngapunten Yai, sholawatan ingkang kadang lare-lare nem-neman njur dados mafia sholawat. Ibu-ibu sing akhirnya terbawa astone melu nderek gerak kanan gerak kiri. Sing akhirnya wong biasa jaranan akhirnya geol melu geol bokonge lah. Niki sing akhirnya NU yang ke bawah-bawah. Padahal NU nggih mboten pernah ngajaraken sholawat geol bokonge ya ora pernah. Tapi campur jamaah kakung putri nggih mboten wong kula pirsa piyambak kok Magelang niku adalah karsidenan Kedu yang punya adab yang luar biasa. Cuma kecampuran kali orang-orang yang nggak bertanggung jawab sehingga memang NU selalu dipojokkan. Pramila niki rada kangelan wis ora apa-apa lah. Ben netizen ngerti. Maringi payung panitia, berarti panitia wis pengertian. Kalau payungan dhewe ngene iki ben ora diarani werna-werna. Wis ora apa-apa lah. Nek tambah rekoso kan tambah gede ganjarane ya Bu ya. Malah niki cemantel dhewe ning sirah malah niki payunge. Kersane pangeran. Hari ini alhamdulillah pikantuk infak kangge sarana dan prasarana Nurul Falah. Alhamdulillah hasil hitung cepat pakai Quickon. Pikantuk dana sebesar 10.124.000 rupiah. Dalam ambali sepindah mali 10.124.000 rupiah. Insya Allah niki langsung kangge kegiatan belajar mengajar wonten ing kene MI Nurul Falah wonten ing tlatah Madusari. Boten kangge nopo-nopo ning niki insyaallah kangge kemaslahatan para santri mugi-mugi nambah berkah manfaat. Amin Allahumma. Ngomong-ngomong sekarang jam berapa sekarang, Bu? Jam sik kula mboten betot jam nih. Siap, empun jam 4 kurang seprapat. Jam kalih. Ki maaf ya matane aku ora picek ya. Ditakoni bener-bener kok ya. Ngapusi jenengan. Kula mung gagasik mau jam kalih langkung gangsal menit. Lah niki pun jam sekawan kirang 20 menit. Insyaallah pun cukup nggih. Niki pun karo tengah jam lho boleh ngaji. Dalam 2 jam. Dados nek karo tengah jam durung cukup. Nanggap dhewe. Panci wau Pak Panitia ngendikaaken Pak Mumpuni niki memang sengaja kami mulai acaranya lebih awal supados lek ngaji niki jamaah mboten terlalu nunggu dangu. Jenengan rawuh mriki gasik to Bu? Lah nggih alhamdulillah panitianya niki luar biasa loh. Senajan ketua panitiane muda ning rada Joko. Muda ning rada Joko. Niki alhamdulillah semangatnya warga masyarakat dua dusun niki luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya hari ini. Kan alhamdulillah sudah berkoordinasi kali keluargi kula lan manajer kula ingkang ngatur jadwal kula. Kok nama manajere barangan kula mboten ngatur jadwal ingkang ngatur niku khusus wonten piyambak.
Saking mriki radi lumayan tebih pindhahe wonten Grobogan Purwodadi. Dados niki rada lumayan, mula akhire wau bijaksanipun Rama Kiai, nggih Mbak Mumpuni, insyaallah mangke Pak Camat mewakili saking Pak Bupati. Alhamdulillah mulai kasik sehingga ngajine dangu ning boten krasa. Kepripun arep krasa wong karo merem kok krasa. Saking semangatnya nggih Bu nggih. Maka mudah-mudahan dengan pengajian hari ini kita semua dipun tetapaken imane, dipun tetapaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kaparingan dhuwur ingkang soleh solehah, dijauhkan dari segala wabah musibah. Jadi masyarakat ingkang ahlul ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Kondur saking pengaosan dereng saged dados jeruk minimal dadi kurma kabeh nggih Bu nggih. Kelakuane sae kabeh nggih Bu nggih. Pikantuk syafaate Al-Qur'an nggih Bu nggih. Amin Allahumma. Ampun kesesa ampun kondur ampun sengkarumin ayo samangke doatipun imami kalian Rama Kiai. Sumangga awit dalem derek tabarukan ngalah barokah kalian para masyayikh wonten ing tlatah Madusari menika. Kaping sepindah Rama Yai Mbah Yai matur nuwun sanget. Rawuhipun panjenengan dadosaken berkah pengaosan dinten menika. Matur nuwun sangat Forkom Pincam, Pak Camat, Pak Daramil, Pak Kapolsek kanthi hadir langsung. Pak Yai Pengasuh MI Nurul Falah ugi matur nuwun sangat. Doa badhepun imami kalian akhinal kiram Rama Kiai Haji Masruh kagem derek mengimami doa pengaosan dinten menika selaku Ketua Rais Syuriah Kecamatan Secang. Sumangga Rama Yai kagem derek mengimami doa pengaosan dinten menika. Saking kawula sedaya lepat nyuwun pamunten ingkang kathah, ugi Pak Lurah matur nuwun telah mendukung kegiatan pribadi kami. Sabibare doa mangke mugi-mugi panjenengan kondur kanthi wilujeng widodo lir ing kalih saking sambi kala menapa. Amin Allahumma.